Lor, Bulik sekarang mau masak loh, Lor. Masak apa, Bulik? Masak lodah jantung pisang, Dok. Oke. Lah iki Bulik ngarani ontong. Oh, gitu. Heeh, iki. Kayak besar-besar ya, Bulik. Besar-besar papat loh, Dok. Mantap. Engko dicampuri kacang. Oke. Kacangnya putih, Dok. Gak terus? apa-apa iki enak jenenge kacang melati. Terus karo apa, Bulik? Iki goreng iwak laut, Lor. Iwak apa, Bulik? Iwak apa yang ini iki nek ngarani Bulik iwak selengseng, Lor. Iwak selengseng. Nah, tapi nek ini sampean iwak apa ya, Lur ya? Nanti iso komen ya, Lur, namanya ikan apa. Iya, iki engko digoreng. Lah saiki Bulik arep iki, Lor. Apa, Bulik? Dikasih bumbu dulu, Lor. Ikan lautnya, Lor. Oke, bumbu tumbar. Terus kunir bubuk. Oke. Micin. Garam, Lor, aja lali. Masih dikek apa-apa enak nek garam merah sido enak, Lor. Yo hambar to. Oke. Enek-enekne ae. Oh, ngaduke ngono. Heeh, wis. Gak apa-apa campur wis ini iki. Dineng nesek. Iki lek ngarani bumbu apa, Lor? Marinasi, Lor. Dimarinasi. Oh, dimarinasi ngene iki. Bulik rak tek paham lho kata-kata ngono kuwi, Lor. Gak apa-apa. Yang penting dicampur, engko dicampur dinesek. Diemne dulu. Ini iki wis, Lor, wis tepak iki. Lah iki nganu, Lor. Apa, Bulik? Ontong iki tak kon ngoncekne babe, Lor. Oke, sing ngupasne babe ya. Sing ngupasne iki babe ontong iki. Dron, Lor, mantep ki, Lor. Ontong ini ki, Lor. Oke. Wis, Lor ya. Ayo ikuti Bulik masak sampai mari, Lor. Ayo. Be, iki ontongnya Be, oncekane Be. Oh, ya iki ta. Heeh. Piye iki kabeh? Kabeh dionceki. Oh, ya wis. Heeh. Iki Lur, babe tulung bangsa tetep lali Bulik bendang rampung. Masalah ontong lek dimasak enake ra umum. Ayo, Lur. Ayo. Heeh. Kancani babe anu ngupas ontong, Lur. Oke. Apa jenenge, Lur? Jantung pisang. Oh, jantung pisang, Lur. Lah wong desa iki lek omong teriange lho, Lur. Oke. Lur ya. Oke. Yo, ngancani babe, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Iku ngupase carane piye, Be? Ya peng diklithoki to iki, Nduk. Oh, berarti diklithoki tok ngene iki. Lah iki lho, Lur, ngene iki lho, Lur. Wah sakmono gedine ming dadine sakmene, Lur. Wah, boros. Omongi ya, Be ya. Ini Be, iki sing abang iki dingenekne, Be. Ayo ngene iki tok sing abang-abang. Oh ya. Lek dikelotok kabeh entek ndakan. Lah iya kuwi. Ngene iki sing rada abang-abang dikuak tok ngene. Iya sini, Guys. Iya. Ya. Paham. oh berarti sing warna merah iku diilangi ngono ya. Lek ngarani lek ngupas iki diklinthoki, Lur. Wis umop, Lor. Banyune dikek uyah dhisik, Lor. Terus iki banyu sing wis umop iki, Lor. Bulik arep ngrebus jantung pisange. Oke. Carane bulik ngene, Lor. Oh langsung ngono, Bulik. Langsung ning jerone banyune ngene iki. Jantung pisangnya wis nganu, Lor, wis umop, wis mateng. Nek direbus ngene iki, Lor, terae. Getahe ngene iki apa? Kayak busa ngono ya. Kayak busa mumbul ngene iki. Gak apa-apa terus ngene iki jantung pisang nek direbus. Iki apa dicuci, Bulik? Dipilas. Heeh, iki saiki tak jegone banyu adem, Dok. Oke. Iki masuk nere iki lho. Lah. Bumbune lodeh kayak gini lho, Lor. Ada bawang merah, bawang putih, kemiri, lombok kecil, lombok besar. Iki engko digoreng sik, Lur. Oke. Iki aja lali taburane. Lombok utuh, senengane babe, Lur. Oke, Bulik. Iki, Lur, goreng bumbune lodeh sik. Rada anu. Wis mateng lomboke.
Iki lur kayak uyah sik lur, marek diulek lur lombok. Anune apa iki bumbune lodeh. lodeh. Garam tok boleh Kok gak enek. garam tok ae, kok rasa-rasa engko. Iki lur, ontonge sing direbus ning anu mau, kuali mau. Saiki tak grengseng ning wajan lur. Oh, digrengseng ki koyo di ngene iki, gak sreng-sreng sebentar ngono ya. Titik ngono. Oke. Iki dileboni bumbune lur. Oke, boleh. Kayak banyu titik lur. Oke. Sekarang langsung masuk lur. Karo lombok iki senengane babe lur. Oke. Celetus-celetus. Aja lali lur, penyedap, micin, tambah garam sedikit, gula sedikit lur. Oke. Masukkan. Sekarang santannya masuk lur. Sayurnya semateng lur. Oke, boleh. Cinta saiki lur. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Gila. Goreng iwak laut. Oke. Hati boleh. Ya. Lur, le masak lodeh jantung pisang utawa ontong wis rampung. Saiki waktune makan lho. Oke, Iki Be. babe karo Bli arep makan sik lur. Oh iya, Be, Wis, monggo. iki. Bli tak kon jemukne Biar tak jukune jangane lodeh. jatung ya. Jangan lodeh. Aja lodeh. Weh, mantep lur, mantep lur. Ojo lali Oke, Mbak Titik. lomboke Oke, boleh. wis lah ngono. Lomboke be. Ya, tetep jalan terus Lombok. Tutup be. Duduh. Wis. Mantep. Iwak ya be. Iya, Sitok iwak. koloro. Sitok sik no. Sitok. Oh, iya. Engko nggone. Tangannya resik lho be. Yo kabar sik ki wisan ki lur. Delok, Be. Be. Beh iki lur. Beh, kuwae apa lek ngarani limbang-limbang lur. Banjir. Kombang-kombang. Oh, kombang-kombang iki lur. Beh, mantep lur, mantep. Iki lur. Ya boleh yo mangan ini. Iwake iso renang iku, Be. Renang, heeh, bener. Iki to, ki balik nang anu kabeh, apa? Nang Nang alame. negarane iwake, nang alam iwak lur. Oke. Lodeh lur. Lodeh lur. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lur. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lur, maaf Mantep lur. lur. Mantep tenan lur lodeh lur. Babe lur. Oke. Sik iwake lur. Ya ikan laute. Mantep. Seger-seger pedes ya be ya. Lah siap gurih lur. Ketoke pas iki lur, cocok. Gandengane, Be. Cocok tenan lur. Wis, mak sik dinikmati. Oh, enak tenan. Oh, kuwi lur, jangan jantung pisang ku enak lur. Pas. Lawe iwak laut. Pas, cocok lur. Aduh. Tak kenal teman lek ngene iki lur. Gombe ya be ya, iwake be ya. Nggo dhewe.
Dan mantap. Nak wes. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Piye enake, Be? Wah, tenan Bu Li. Enake gonggur. Alhamdulillah, Lur. Le madang Bu Li sama Babe wis rampung. Iya toh. Gak jantenan lho, selera tenan iki, Lur. Enak banget pokoknya wis. Monggo dicoba. Monggo dicoba. Mantep, Bener. mantep, monggo Bener, dicoba, Dok, monggo Lur. dicoba. Dulur-dulur. Oke. Iya, Lur ya. Babe sama Bu Li tetep mendoakan dulur-dulurku kabeh di mana berada diparingi seger waras sehat, panjang umur, Lur. Amin. Gansar, lancar, lan berkah rezekine, Lur. Amin. Oke, Lur. Wassalam, Lur. Matur nuwun.